Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi man iqtasama bihi najah wa man atongahu bifadlihi kafah wa man sa'alahu min birrihi atah wa man dangahu saminganidahu alabah wa man allad himmatuhu ilahi ja'alahu alal qadri baina awliya'ihi wajtabah wa man syadzalahu bil ibadati wal mahabbati qarabahu ilahi wa adnah wa afrodahu wa tawallah wa salatu wassalamu ala sayyidina muhammadin nabdihi wa rasulihi alladhi ahabbahu wa astofah Abdurrahman Tanga ala basiratin ilallah wa ala alihi wa sobi alladina mahadu tariqa tariqa liman salaka ila maulah amma ba'du. Dumateng jamangah istihusah soho pengausan kan sangat kaula mulyakeun senaosa menika Jawa. Alhamdulillah kulawan panjenengan wonten ing dalu menika saged sareng-sareng ngaos kitab Mafakhirul Aliyah. Mugi-mugi wasilah pengaosan menika kulawan panjenengan tansah dipun paringi tetepipun iman lan Islam, dipun paringi ketenangan lan ketentraman, dipun paringi sehat wal afiat lahir maupun batin, lan dipun paringi lancar anggen pun batas ekonomi lan barokah. Mugi-mugi anak kula lan panjenengan anak kita sedaya estu-estu dados putra putri ingkang saleh lan salehah ingkang tasih belajar wonten ing pondok mriki dipun paringi ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Nomor 139 139 piyambak. Bismillahirrahmanirrahim wa minal adabi lan iku setengah saking tata kramane zikir. Zikir. Atartilu utawi genah-genahaken wacan. Laha maring kalimah la ilaha illallah. Jadi sebagian songko toto kramani zikir nggih menika tartil nggih ngenah-ngenahaken wacan la ilaha illallah la ilaha illallah genah ngaladawami ing atase langgeng malam yaglib ing dalem selakini orang lindih apa waritu zikri nur kang tumeka ing dalem zikir ikhaisu layu koyada kelawan sekirane yento den bundeli den ikat apa zikruka zikirani siro bimajlisin ononggon palungguan fayakunu mongko ono apa muhtatimuhu pungkasane zikru iku kamuf tati hatihi koyo kawitani zikru. Jadi mulai awal akhir niku sami tartil
ngenah-ngenahkan wacan, ngenah-ngenahkan lafadipun kalimah la ilaha illallah. Yen kaya mangkono fataslamu mengko selamat sapa sira bidzalika kelawan mangkono-mangkono tartil laha. Selamat minat tasbihi saking nyerupakaken, saking nyerupani bi ahli wujdi kelawan ahline panemu fiha ing dalem fiha ing dalem kalimah ya kalimah la ilaha illallah. Fa inna Allah mengkosuni Allah iku ya'lamu mudhanani sapa Allah khainatal ayuni ing cidrane pira-pira mata wama lan ngawerwi utang mudhanani ing barang tuhfi kang nyamaraken ing ma apa asuduru pira-pira ati. Dadi kula lan panjenengan ya sebagai hambanipun Allah, kula panjenengan mengko tetep dalam pengawasanipun Allah Subhanahu wa taala. Lirikan kulo, lirikan kita, nopo ingkang wonten manah kita tetap dipantau kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi menungso mboten lepas dari qobdatillah, nggih, dari gegemane Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun gerak gerik kita tetap mendapat pengawasan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Watatamakanu lan mungkin sopo sirong min husni takdiyati sangking bagusnya nekaaken lil ayati maring ayat kama ungzilat kaya uliye den turunaken apa ayat mangatamatu isartane enak-enakan bima'rifati maknaha kelawan ngawarwi artine ayat ayat ya'lamu ma'ya'lamu khainatal a'yun wa matufi sudur. Mukariron halih wong kang bulan balani sapa sira fi kuli marotin ing dalam saben-saben ambalan li dzaukika maring pengijibe sira dzauk rasa fa innahu mongko sene dzaukika iku al maksudu kang den sejo min tilawatiha saking maca ayat yang dimaksud dzauk menika kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita menika malu apabila maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya lama khayatal ayun wa ma tufi sudur. Allah melihat cidrane mripat lan melihat apa yang ada dalam hati kita. Jadi tetap dalam pantauan Allah Subhanahu wa taala. Fafa mengko fahamo sapa sira wa ma'aniha utawi pira-pira maknane kalimah aima tegese barang yuratu kang den karepaken apa ma biha kelawan kalimah la ilaha illallah iku imma lil umumi ana kalane keduwe wong umum fanafyul uluyati mongko utawi ngilangaken sifat bangsa ketuhanan ngama sangking barang siwahu ta'ala kang saliyane Allah ta'ala wa maknal ilahi lan maknani pangeran nginta aksaril mutakalimina ing dalam mungwilwe akai piro puro wongka ahli ngilmu kalam ngilmu tawfid iku al makbudu bihakin zat kang den sembah bihakin kelawan hak. Siapa yang berhak kita sembah mboten sanes sehingga menika Allah Subhanahu wa taala. Wa inda badihim lan ing dalam munggu setengah ulama al mustagni ngangkuli ma siwahu al muftakiri ilaih al mustagni zat kang sumugih ngangkuli ma saking sekabani barang siwahu kang saliyane al mustagni al muftakiri kang bukuloh ilahi maring al mustagni ingkang dimaksud Allah apa kuluma sekabani barak ngadahu kang liani apa maing al mustagni semua makhluknya Allah menika membutuhkan Allah Subhanahu wa taala sedangkan kusya Allah mboten membutuhkan siapapun. Fa
Fakauluka mengkau utawi ucapani siro la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah iku la ilaha ma'budun bihakin ilallah iku la ilaha ma'budin iku la ilaha ora ana pangeran kang ajmaiku maujud ma'budun kang den sembah bihakin kelawan hak ilallahu angin Allah subhanahu wa ta'ala wala mustagna lan ora ana kang sumugih ngangko lima saking sakliyane barang siwahu kang sakliyane Allah muftakirun tur kang butuh ilahi maring Allah apa kuluma sekabane barang ngadahu kang liyane apa ma ing kuluma siwahu apa kuluma sekabane barang ngadahu kang liyane apa ma ing muftakir ilahi nggih ilallahu angin Allah subhanahu wa ta'ala. Dadi Gusti Allah tidak membutuhkan siapapun, tidak membutuhkan makhluknya, tapi makhluknya membutuhkan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amali saliki lan anapun utawi maknane kalimah la ilaha illallah kedui wong kang ngambah dalani usul ilallah salik iku famanahu mongko utawi maknane la ilaha illallah iku la maksuda ilallah ora ana zat kang den sejo ilallahu angin Allah lil mubtadi kadue wong kang ngawiti suluk ilallah. Jadi maknane kalimah la ilaha illallah menika wonten sekawan. Pertama, la ma'buda ilallah. La maksuda ilallah niku kanggone wong sing ngawiti ngambah dalane usul ilallah. Terus la maqsuda ilallah, terakhir la maujuda ilallah. Niku sudah yang paling puncak. Li'ana muqtadahu krono setuhuni tuntutani muqtadi iku at-talabu nuprih. Jadi tuntutani seorang hamba yang ingin mendekatkan diri kepada Allah, ingin cedek dengan Gusti Allah, pertama mencari golek carane piye cedek karo Allah Subhanahu wa taala. Termasuk napa nggih api atau rekoh niku bagi orang-orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah. Aula ma'budu illallah utawa ora ana pangeran kang den sembah iku maujud ilallah kecuali Allah lil mutawasiti kedue wong kang tengah-tengah. Di ana muqtadahu krono satune tuntutane mutawasit iku al ibadatu ibadah. Asli maknane pertama la ma'budu illallah la maksuda illallah la matuba illallah la maujuda illallah. Aula maujuda illallah utawa la maujuda illallah ora ana zat kang maujud iku maujud illallahi illallahu ing Allah lil muntahi kedue wong kang katok orang yang sudah sampai usul kepada Allah. Li'ana muqtadahu krono setuhuni tuntutani muntaha iku alfana usirno lima maring barang siwahu kang sa'liani Allah wal baka ulan langgeng bihi kelawan Allah. Jadi tuntutani la maujuda ilallah hingga menikau fana sirno dalam hatinya kosong dari selainnya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi apapun yang datang kepada kita ini yang dilihat Allah subhanahu wa ta'ala, melihat apapun yang dilihat Allah subhanahu wa ta'ala, melihat sesuatu yang baik, melihat gunung langit, dalam hati kita yang kelihatan Allah. Karena apa? Langit, bumi, bintang, manusia, itu yang membuat Allah subhanahu wa ta'ala. Sudah makom yang paling tinggi. Walihadal muntaha lan iku kedui katop arba'u halatin utai ono papat piro-piro tingkah
Ima ayakuna anokalan yento ono sopa muntaha iku fil afnali ing dalam biro-biro penggawe fayakunu mongko ono opal mangfiu kang den tiadaken ya kang den nafeaken bila ilaha illallah kalawan kalimah la ilaha illallah iku kulu fi'lin saben-saben penggawe siwallahi kang sakliane Allah. Jadi tidak ada yang berbuat apapun kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lais ngoten niku. Tiang kalau sudah begitu itu sudah makom-makom begitu, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, hidup itu enak. Akhirnya kita hidup di masyarakat, kita berjuang, akhirnya kita masuk di dalam dawai Allah la yakhafu laumata laim. Tidak takut apabila dicaci maki orang lain di dalam kita menyebarkan atau berdakwah mengajak masyarakat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yo ora susah, gitu. Ati mik seneng tok. Kalau sudah masuk nang makom kolawau. Jadi dia ada yang berbuat kecuali Allah Subhanahu wa taala di waktu kita pas sehat. Pas kita lancar usaha nih, pasret kabeh itu perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hati ini sadar, hati ini tenang dalam menghadapi permasalahan apapun. Awfi tauhidi sifati utaing dalam nyuwisaken pira-pira sifat, bayakun mongko ana palmangfiu kang den tiadaken, kang den nafeaken biha kalawan la ilaha illallah. Iku kuluma sekabiani barang adaha kang liyani apa maing sifat aw fitau khiti dhati utawa ing dalam nyuwijakan dhat fayakunu mongko ono opal mangfiu kang den nafi akan biha kelawan biha kelawan la ilaha illallah iku kuluma sekabiani barang siwaha kang sakliyani dhat aw fitau khitil musmali utawa ing dalam nyuwijaken kang den gemblengaken grobal bi tibari iklan milang-milang mujmal mufassalan kali kang den perinci-perinci payang fi mongko ilang nganggo sing tauhid apa suhudul ijmali ningali grobal bi suhudi tafsili kelawan ningali perinci-perinci. Jadi kesimpulannya apapun yang terjadi kepada kita ini baik apapun dibagi itu nyeneng nih utawa nyusah nih yang kelihatan dalam hati kita itu semua perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya gampang saleh lek cara wong Jawa. Wa sahibu hadil arbaati utawa wong kang anduweni ikilah papat huwa ya sahib iku man wong. Latas tabihu kang ora dadi sewa ngalahi ing atase man apa sihatul muqtaqadil haqi benere iktikad al-haqi kang hak ngalawi fil ilmi ing atase sesuai kaweruh al-haqi kang bener min khaisu marifatil wajibati sang sekirani ngawruhi pira-pira perkara wajibe perkara wajib lillahi kadwi Allah kaya ini sifat wajib Allah 20 sifat wujud kidam bakok mukhalafatul khawadisi kiyamu binafsihi kodrat irodat ilmu sama basar ila akhirih wal mustakhilati lan piro-piro sifat kang mukhal ngalahi ngatasi Allah wal jaizati lan piro-piro sifat kang wenang lahu kadwi Allah Subhanahu wa ta'ala. Suma inna toriko nulisatuni dalan ila dalika maring mangkono-mangkono toriko tu zikri dalani zikir iku sokbun angel ning izati bayanil maslaki krono angeli mertela akan nggon pengambahan nggon ambahan wa adami sidki saliki lan ora anai temeni wong kang ngambah dalani usul ilallah wa izzati wujudil masaliki
lan angeli wujudi piro-piro ambahan fiing dalam sidgus salik bilhaki kelawan Allah kang hak. Nyapa apa angel dikasrotil mudaina krono agai piro-piro wong kang ngaku-ngaku, ngaku-ngaku usul ilallah, ngaku-ngaku wali dan lain-lain, wagolatihim lan lupute mudaina fidini ing dalam agomo. Mengapa dia keliru di dalam beragama hubban krondemen riyasati maring dadi pemimpin wa tasbihan lan nyerupani bi ahli siyasati kelawan ahline pengaturan fanati jatuha mongko utawi buae la ilaha illallah iku minha iku setengah saking napa ijuha ma utai barang yakuno kang ono poma mengadamil mula zamati sartane orana ini natepi kufa maklumun mengkotin warwi syar'an ing dalam syara'i wa min halan iku setengah sangking la ilah luah ma utawi barang huwa kang utaima iku bisartil mula zamati lawan syar'an natepi kantibangiha kaya ka'cape la ilaha illallah al-musmiri kang buhaken nginda gholabati sakaratil mauti ing dalam nalikane nglindihi sekarat mati lan iki. Dadi kalimat la ilaha illallah sudah terpatri di dalam hati walaupun dalam keadaan sakaratul maut yang ingat cuma Allah Subhanahu wa taala, disitulah kita akan menemukan mati yang husnul khotimah, harapan semua kaum muslimin. Nah, di situ kanjeng Nabi dawuh mangkola fi akhiri umrihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wonge akhir hayati, akhir nafasnya itu bisa mengucapkan Allah atau la ilaha illallah dakhalal jannah, maka akan masuk surga. Wa naumi lan turu wa nutqi lan ngucap biha kalawan la ilaha illallah top'an ing dalam watake, sudah menjadi naluri dalam situasi apapun yang kelihatan cuma Allah Subhanahu wa taala. Wal muktasabu utai kang den golei limir atil kolbi maring koco pengilone ati iku jala uha padangi mir atil kolbi mima saking barang siwala robbi kang saliane pengiran wal istiqdadulan cawis-cawis likobuli tajaliati maring trimo ngedengi rob utawa Allah min khaisu atwaril kurbi ngoten nggih. Min khaisu atwaril kurbi sang sekirane pira-pira ubengane keparek maring Allah wal mujalasati lan lelungguan lahu mbare Allah taala ala bisatil ungsi ing atase lamae terhibur aring biruhi kalihi kalawan ruwi dawe Allah nyatani dawuh ana jali suman dakaroni ana utawi ingsun iku jali suman konco lungguwe uang dakaroni kang iling sopoman ingsun. Jadi Allah itu dawuh dawe aku ki konco lungguwe uang sing iling maring aku wahada utawi iki ana jali suman dakaroni iku maksudu ahlil hadrati kang den sejo ahline pengayunan minha saking kalimah la ilaha illallah ilama kecuali barang siwahu kang sakliyane Allah mima sange barang tusmiru kang buahaken apa ma li atfalit toriki maring pira-pira bucai torekoh maring pira-pira cilike torekoh mima sange barang lam yahruj kang ora bakal metu apa mangan hadratil qauni saking pengayunane perkara kang maujud li anak hijabal kulubi krono setuhuni aling-alingi piro-piro ati iku wujudu suwariha wujudi piro-piro rupani barang siwal mahbubi kang sakliani kang den demeni ay Allah Subhanahu wa ta'ala wakalu kautawi pengucapi surah Allah nyatani Allah iya yo kauluka iya yo pengucap surah iku kalimatu iku kalimatun kalimah sofa korkofiha kang bersih pengalapani kalimah min sobin
nafyi saking campure nafi iku bil isbrati kelawan netepaken al mahdi kang murni. Jadi menetapkan Allah sebagai Tuhan, mentiadakan Tuhan-Tuhan selain Allah. Disubuti madluliha krono tetepe kang den tuduhaken kalimah azalan ing dalam zaman azali wa abatan lan ing dalam selawase. Fatam khidu mongko Fatam khidu mongko murni fiha ing dalam kalimah apa subutu wahdatihi ta'ala tetepi sifat bangsa swijine Allah ta'ala walahalan iku kadui kalimah utawa kalimah la ilaha wa hukukun utai ono biro-biro hak wa adabun lan biro-biro totokromo wa ma'anun lan biro-biro makna wa asrarun lan biro-biro rahasia intaha wustu toko poma bareng makol tuhukang nukil sopa yang sun ingma mingkalami Sayyidi Ibrahim al-Mawahibi bayani sangking dawe gusti yang sun Ibrahim al-Mawahibi rupani bagi Ibrahim al-Mawahib wakolalan ngendiko sopa badul masyaihi setengah piro-piro guru al-ajillai biro-biro kagung firisalatin ing dalam kitab cilik sama hakang arani sopo ba'dul masayih ing risalah diarani sifa'al ngalili ing aran kitab sifa'ul ngalil nggih tombone penyakit fifado ili tahlili ing dalam mertelaken biro-biro utamane kalimah la ilaha illallah fi adabi zikri ing dalem tata kramane zikir bila ilaha illallah kelawan zikir kalimah la ilaha illallah adabi tata kramane zikir kalimah la ilaha illallah pertama ayat tawadu'a ing yento wudu sapa zikir ketoto kramani pada zikir wayal basa lan nganggu sopo zakir tohiron ing pakaian kang suci wayal jelisa lan lunggu sopo zakir fi makanin tohirin ing dalam panggunan kang suci tempat yang suci kama koyo keterangan lis kama koyo dini kama keterangan koyo dini cara lis sholati krono melakoni sholat iktinaan krono nemen-nemeni bisa niha kelawan tingkai sholat wudu nganggo pakaian sing suci lungguh tempat yang suci seperti akan melakukan sholat wayang faridalan dewi sopo zakir nganil kholki sangking manungso nggih tempat yang sepi nggih, kamar-kamar sendiri. Mas tatoa kalau selagi mampu sapa zakir, lek ora mampu nggih tempat-tempat umum enggak masalah. Baya takharolan nejo utawa nemen-nemeni sapa zakir al azminata ing pira-pira zaman asarifata kang mulya yas'alun dadiaken sapa zakir wirdahu ing wiridane zakir fiha ing dalam azminat zaman kama kaya waktu nggih dadi mencari waktu yang mulia apa itu kama kaya dene waktu badar tuli al fajri ing dalam sause matune fajar yang kanggo dikir nggih sause matune fajar nggih kita sholat fajar nggih setelah menika dikir ilatul isamsi tumeka maring metune srenge srengenge termasuk niki waktu yang mulia wa badal ngasri lan sausi ngasar ila hurubiha tumeka maring surupe samsu au ma utawa waktu yumkinu kang mungkin sapa zakir min husangking ma min ba'di dalika sanging sausi mangkono-mangkono
ba'da tulu'il fajri ing dalem sausi metune fajar. Babainal ngisa'a ini lan waktu ing dalem antarane maghrib lan ngisa' niku termasuk waktu yang mulia. Wasahari lan waktu sahur nggih jam 2 ke atas. Yastakbilu madhepa sapa zakir al-qiblata ing kiblat. Mu'ridun kharih kang mingu atine kalau mingu berpaling amma sangking barang siwallahi kang sakliyane Gusti Allah. Lah sebelum zikir nggih wudu tempat napa nggih pakaian yang suci, tempat yang suci nggih. Terus golek wektu sing mulia dipunterangaken kala wau wektu sawise salat fajar sampai metune srengenge, salat ngasar sampai batas salat napa nggih sawise salat ngasar sampai surupi srengenge, wektu sahur, wektu di antara maghrib lan isya. Sudah wayah tadi kualan ngawi tono sopo zakir ing kalimah la ilaha illallah. Sak durungi zikir kalimah la ilaha illallah dikawiti bisubhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kelawan ngucap kalimah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah salasan kelawan ping telu. Sumayakulu nuli ngucap sapa zakir Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ngalangahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'ta abu'u laka binikmatika wa alayya wa abu'u bidzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta salasan kelawan ping telu. Allahumma doa Allah anta uti panjenengan iku robi pangeran ingsun la ilaha urano pangeran kang sembah iku maujud ila anta kecuali panjenengan kholaktani dadi akan sapa tuan ingsun wa ana utawi ingsun iku ngabduka kawula panjenengan wa ana utawi ingsun iku ngalangah dika ing atase janji panjenengan wa wa'dika lan tegese janji panjenengan mas tatok tu selagine kuwasa sapa ingsun mampu sapa ingsun. Angu dunyun karakso sopo ingsun bika ing panjenan ming syari masang alani barang sonak takang agawe sopo tuan ingma abu balik sopo ingsun laka maring panjenan binikmatika kelawan imat panjenengan binikmatika kelan ulie paring nikmat panjenengan ngalaya ing atase ingsun wa abu ulan balik sopo ingsun bidambi kelawan dosa ingsun. Ngilo sangking menika fafir mengko mugi-mugi ngapura sapa tuan li dumateng kula bainahum mengko sine kelakuan iku la yaghfiru ora bisa ngapura adzunuba ing pira-pira dosa sapa ila anta kecuali panjenengan salasan leng ngucap kelawan ping telu. Sumaya kulu nuli ngucap sapa zakir astaghfirullah min jami'i ma dzakarallah qaulan wa fi'lan wa khatiran wa nadhiran salasan kelawan ping telu. Astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Allah min jaminge masae sakabane barang kariha kang sengit ing mak sapa Allah Gusti Allah kaulan saking arahe pengucap wa fi'lan lan penggawe wa khatiran lan krentek wa nadhiran lan kang ningali lan ngucap salasan kelawan ambal ping telu. Sumaya kulu nuli ngucapo sopo dakir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam salasan lemoco kelawan ping telu. Sumaya kulu nuli ngucapo sopo dakir ngucap ya hiasal mustaghi sina agisna salasan kelawan ambal ping telu. Ya hiasal mustaghi sina hidat kang nulungi piro perwong kang jaluk tulung agisna mungkin-mungkin nulungi sapa tuan ing kita salasan lha ngucap kelawan ping telu. Sumaya kulu nuli ngucap sapa zakir subhanal malikil quddusil khalaqil faal saban kelawan ping pitu. Sumaya kulu nuli ngucap sapa zakir musiron hale kang isaroh lil khawatiri maring pira-pira krentek arodi ati kang asor wa di'an khalikang nyerahakan yadaw ing tangani zakir aliyum nakang tengen ngalal kolbi ing atasi ati
Ngucap iya sayudhib kumbayakti bikholkin jadid wa madarika lallahi biasis. Iya saklamun ngersakan sopa Allah yudhib kumongko bakal ngilangakan sopa Allah ing siroka bewayakti laneka akan sopa Allah bikholkin jadidin kelawan makhluk kang anyar wa madarika lan orano utai mangkono mangkono yudhib kum ngilangakan siroka pementiadakan kamu ngalallahi ing atasi Allah iku bingazizin kelawan angel. Itu mudah kanggone Allah subhanahu wa ta'ala. Sumaya kulu nuling ucapo sopo dhakir nawian khali wong kang niat litilawatil Qur'ani maring moco Al-Qur'an. A'udhu billahi minasyaitanir rajim fa'alam annahu la ilaha illallah fa'alam mengkawar wa siro annahu syaituni kelakuan iku la ilaha urano pengiran semaiku mawujud illallah wangi Allah ngasron leng ucap kelawan ping 10 fa'swa'idan mengko khalisak pendur ilama tumukomaring barang seakan ngeresakan ima sopa Allah kusyallah wakaifiyatu utawi pertingkai. Ya Allah zikir la ilaha illallah iku ayat tadi ayat tongawi tono sopo dakir bijani bihi kelawan ara-arai dakir al-aisari kang tengen al-aisari kang kiwo mintah di surati sangking ngesore udil bayamu tulan dawak no sopo dakir la ing lafat la ilah lah anafiyata kang nafaken madan kelawan dawaken tawilan kang dawa lah lah ilaha la ilah lahnya sing dawa sumayu bayinu nuli mertelaken sopo dhakir alhamzah tang hamzah almaksurata kang den kasoh bayi dihiru halan mertelakan sopo dhakir hamzah min akso halkihi sangking luwe katoki guru ani dhakir wayaf takulan buka sopo dhakir ha a ilaha ing ha ilafat ilaha bi sukunin kelawan sukun latifin kang lembut lawian khale kang dawaken munukohu ing gulune dhakir nawian khale niat bidarika ing dalam mangkono mangkono lawian munukohu nafyal ilahi ing mentiadakan Tuhan albatinati kang batin wa nafya kulisein lan nafeaken sekabene suwi-suwi siwallahi kang sakliyane Allah apa masih Allah sing dadekne menungso lali karo Gusti Allah min jahin saking pangkat lan iki wa malin lan bondo panisaen lan pira-pira wong wadon wa banina lan pira-pira anak lanang wa dinarin lan dinar duit wa dirhamin lan dirham wa matkin lan pengalem wa zamin lan pama itu wa nahwi dalika lan sepadane mangkono kabeh sumayakulu nuli ngucap sapa zakir illallah bayi bayi nalan martina sapa zakir kasra hamzatil istina ing kasrae hamzah istisna wai diru halan martela akan sopo dhakir ing hamzatal istina illallah illahi jenis disenangi in akso halakihi sangking katoke guru ane dhakir mangadorbi sartani mukul akan ngalal kolbi ing atasi ati filjani bil aimani ing dalam sisih ngoten mohon al aimani kang tengen fakon nida ing dalam sak duru ing dalam sak nuri nida wayumidu landawana sapa dzakir lafdzul jalalati lafaz jalalah ai Allah madan kelawan dawaken tawilan kang tawilan kang suwi latifan kang lembut bayas tasin ulan ngerasa sapa dzakir ngerasa sapa dzakir fi dzalika ing dalam mangkono illallah ngerasa ning ati isbatal haqi ing netepaken Allah kang hak jala
moho agung apa jalaluhu kaagungane Allah bi sifatil kamali kelawan pira-pira sifat sampurna mangatang zihi sartane bersihaken ngan sifatil khudusi saking pira-pira sifat anyar wanuksoni lan kurang ngalawif kil ngaki dadi ing atase sesuai akidah ahli sunnah wal jamaah. Wahai dalam yastaskir lan arikalane ora ngroso sopo zakir dalika ing mangkono mangkono dalika ing mangkono isbatul haq fiqali la ilaha illallah ing dalam ngucap kalimah la ilaha illallah maka anahu mongko kaya sini zakir ikulam yakul orang ucap sopo zakir la ilaha illallah ing kalimah la ilallah lakin lam yakun tetapi ora ono apa dalika mangkono mangkono lam yastaskir iku mujiban netepaken ditarkir dikir maling ninggal dikir. Jadi kita dikir sesuai dengan cara yang sudah dipenterangkan menikah. Kok hati ini panggah buatan yang terasa nih buatan ngerosok like kita tetap diawasi oleh Allah buatan ngerosok like kita ini pas napa kalau ingat kepada Allah ojo sampai ninggal neng dikir senajan kita niki ati ini belayang teko ngendi-ngendi memang dipaksa enggak kena nggih tetep kita melakukan dikir suwi-suwi mengke toto piyambak ngoten nggih wa yaduma lan drapun nglanggengna sapa zakir ngala zikri ing atase zikir fa'inal mudawamata mongko setune nglanggeng akan zikir iku tastadni bisa narik apa mudawamah nggih istiqomah istighdara maknaha ing hadir maknane ing hadir maknane la ilaha illallah fi qalbihi ing dalam atine zakir. Yang penting kita ni terus zikir nggih nanti suatu saat kita bisa khudur hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala insyaa lamun ngersakeun sapa Allah taala Gusti Allah taala Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril ilmi wa lina syabit imanana bi nuril ma'rifati wa syafi'a asrafinka wa albisna bi libasil isi wa taqrim tak ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Insyaallah sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Monggo nggih niki sami-sami napa nggih sholat gaib nggih menika Mbah Kiai Najib nggih kerapiak suhune Al-Qur'an nggih sak Jawa bahkan seluruh Indonesia nggih nembe sedo Mbah Kiai Najib kelihatane situasi ini nggih sasi pandemi ngeten iki jane kula badhe mriku tapi mungkin anak kula mawon nggih ya Allah dawuh Kanjeng Nabi man lam yahdam bi mautil alim fawa fasikun sapa wonge ora prihatin ning sedane wong alim fawa fasikun maka orang tersebut termasuk orang fasik fawa munafikun termasuk wong munafik nggih lan sapa wonge takziah kranten ke situasi tebih nggih takziah kepada orang yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala maka kita juga diampuni oleh Allah. Jadi sapa wong ziarah ning wong alim sing diampuni oleh Allah.